Para pamirsa asiling kerajinan sengkeran peksi saking dusun Jaten Argosari Bantul gadah bobot ingkang sae saengga mboten maeben sampun sumebar ing saindenging Nuswantara. Kelangenan peksi perkutut ing kalanganing masyarakat Jawi sampun kaloko wiwit jaman kawuri. Peksi perkutut mboten namung dados satunggaling karemenan utawi hobi, dedagangan utawi bisnis keporo ugi dados pralambang status sosial. Salah setunggaling perangan ingkang wigati ing salebeting ngingah kelangenan peksi perkutut inggih menika wontenipun sengkeran. Sengkeran ingkang dipun betahaken ing salebeting ngingah peksi perkutut ugi sengkeran ingkang mirunggan lan gadah cakrik mirunggan jumbo kalian pralambang sosial kolowau. Salah satunggaling laladan ing DIY ingkang saperangan warganipun nindakaken usaha damel kerajinan sengkeran perkutut inggih menika ing dusun Jaten Argosari Sedayu Bantul. Ing padusunan menika wonten gangsal welas tiyang ingkang gegulang ing donyaning kerajinan sengkeran. Usaha menika sampun katindakaken ron temurun saking para tiyang sepuhipun. Salah setunggalipun inggih menika Sumar ingkang sampun makaryon damel sengkeran wiwit taun 2000 gangsal kepengker. Saben wulanipun Sumar saged damel sengkeran inggo kawandasanan iji. Ing salebeting damel sengkeran menika dipun betaken kaprigelan ingkang mirunggan sarta dipun betaken raos ingkang sabar lan tlatos ing salebeting ngayahi pakaryanipun. Bahan sengkeran saking deling utawi ingkang sinebat ruji menika dipun tumbas saking pengrajin sanes. Salajengipun perangan sanes dipun damel piyambak. Sasampunipun dipun rakit lan dipun cet, sengkeran ingkang sampun dados menika salajengipun dipun setoraken dumateng juragan. Saben ijinipun dipun kerto aji kali atusan ewu dumugi yutanan rupiah gumantung kalian cakrik lan jejang keping. Nggih, enten kurangi sekedhik namun ini nek produksine mboten masalah ngoten lho. Menika Mas menika menawi damel ngaten menika apapun kalian sup menapa pun damel piyambak Mas. Napa nek kali tetangga-tetangga ngaten. Oh nggih kali tetangga nika. Nek sing ngrajuti kan tangga-tangga nggih. Nanti menaik model-model ngatem niku permintaan atau? Jadi biasanya kulo ndamel sampel ngeten, terus kali Mas Satria sing pengepul niku mangke kan di iklan kayak ngoten terus order ngoten. Mendadak menikah pun setar ngeten gimana buat tempun kreatif ya mbak? Gie. Nah setunggal bulan saya kedamel pinter. Gie sekitar 40-an nih kan. Produksi sengkeran saking dusun Jaten menika sampun sumebar ing saindenging Nuswantara. Widi lan Harif Yuda Asung Palapuran.